ngejak rapi nyambut gawe dek akek dek wingi tinggo mangan saben dina durung cukup aku emoh manten anyar kerep gelut seminggu kowe aku podo-podo durung ngerti luweh-luweh kecocokan jroning ati tak pikir cepet temen seneng aku tak pikir kena ngapa buru-buru sebabe sing wigati ketiwasan yen aku kena pulute boro-boro dek ngejak rapi nyambut gawe dek akek dek wingi tinggo mangan saben dina durung cukup aku emoh manten anyar kerep gelut tak pikir cepet temen seneng aku tak pikir kena ngapa buru-buru apa ono sebabe sing wigati ketiwasan yen aku kena pulute dek kena apa coba-coba kondo